Kalau terangno kaum Samud niku keyakinane para ulama sakniki niku nderek kawasan Madinah lho, tapi mboten Madinah Munawwarah mboten. Terus teng kawasan niku wonten namine Qura Saleh. Napa Qura napa? Saleh. Terus kampungnya Nabi sinten? Saleh, Qaryatus Saleh. Terus kalau terangno nggih geografisnya para nabi. Kalau Ibrahim itu sekarang ikut Israel, negara Israel. Teng Hebron. Kalau Nabi Syu'aib rata-rata tiyang yakin sakniki teng Yordan. Nah Nabi Hud sakniki keyakinane tiyang-tiyang teng pundi? Yaman, teng Ahqaf nih. Malane wonten universitas napa? Ahqaf. Niku sing disebut Quran id anzara qaumahu bil Ahqaf. Paham ya? Teng pundi? Ahqaf niku Nabi Hud. Nabi Saleh wonten Qaryatus Saleh teng kawasan Madinah. Mbone iki rungokno. Terus kawasan saking Mekah dugi Tabuk niku wonten beberapa perkampungan sing dihancurno pangeran. Sing minuman utawi sumberan teng mriku karo Kanjeng Nabi niku dilarang diminum para sahabat. Mergo niku sisa-sisa kaum sing dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, Allah niku nak damel satu risalah niku dipersiapkan sak perangkat-perangkate, termasuk perangkat tradisine tiyang Quraisy niku seneng lunga. Niku rungokno tenan nggih. Barokah seneng lunga niku Allah duwe alasan nyalahno wong kafir Mekah nak ora paham tradisine pangeran atau sunnahe pangeran tenggene tiyang-tiyang sing mendustakan risalah para nabi. Disebut wasakantum fi masakinil ladzina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wa darabna lakumul amsal. Dirungokno tenan. Dados kaum Mekah, tiyang Quraisy nu ngerti tenan nak Sodom niku bumine diwalik. Saniki keyakinane tiyang-tiyang nggih teng Yordan kalian sebagian Palestina niku wonten Laut Mati. Niku keyakinane riyen kampung Sodom sing diwalik mergi nglakoni nopo maksiat homoseksual. Terus wonten kaum Yaman, riyen namine Hadramaut, kota mati, mergo dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki rungono tenan. Nah, dari sekian sejarah itu orang kafir Quraisy itu tahu semua. Mulane Quran nak melehno tiyang kafir awalam yaro, awalam yasiru, afalam napa? Yasiru. Bukankah mereka jalan-jalan ke sini terus tahu ini? Bukankah mereka jalan-jalan ke sini terus tahu ini? Ini rumono tenan. Sebab niku ulama niku njen di kewajiban jalan-jalan. Imam Bukhari nganti alime ngono iku perkarane teng Mekah, teng Madinah, teng Uzbek, teng Mesir. Pokoke kudu kluyuran ulama. Mergo nak boten kluyuran niki ra iso nglakoni awalam yasiru, afalam napa? Yasir. Ini rumono tenan. Ojo sampai kita itu ngalami mitos-mitos sing ora iso dibuktekno secara sejarah. Di misalnya kados Laut Merah, tiang-tiang roh tenan. Kathah napa jenenge gerobake Firaun yang ditemukan para arkeolog sekarang dan penanggalannya sama dengan penanggalan ketika kaum Firaun sakbalane tenggelam teng Laut napa Merah. Jadi baru kayak tiang keluyuran itu situs-situs sejarah itu kata yang terungkap. Lah mbah-mbah Kanjeng Nabi ini gak ada tradisi keluyuran. Mulane mbah Nabi ono sing darani kusoi. Kusoi itu tukang luyur adoh. Ya tukang keluyuran. Wasmuhu mujammi. Summiya bi kusoyin litaqasihi fi biladi qudoatal qasiya. Darani kusoi mergo seneng nopo keluyuran. Lah wong zuhud iku wong saleh tapi bento. Nak ana wong kluyuran iku diamuk. Santri kok amben apa? Kluyuran. Nek kita gak kesempatan kluyuran paham ya. Ora ndek dhuwit ya kluyuran. Ben iso iktibar. Tapi aja katut tok Kalimantan paham ya. Soale kluyuran ngono ora usah katut. Jadi kluyuran ngono. Dadi awalam yasiru iku penting. Afalam yasiru nggih napa? Kula niku sederenge nate teng Mekah kula riyen niku pun keluyuran secara ilmu. Sampai kula nu maca kitab sing nerangno geografis. Ini niku sing ditulis Ibnu Battuta sampai sing ditulis beberapa ulama. Niku pancen keluyuran itu penting banget.
Nabi Muhammad diketahui kenabiane yo baru kayak wong kluyuran. Cara ora wong kluyur, Nabi Muhammad ora dadi gosip. Ora dadi napa? Gosip. Dadi gosip populer baru kayak wong kluyur. Abu Thalib iku senengane kluyuran, itu pamane Nabi. Senengane teng Syam. Saniki nggih gamolongane Palestina, Jordan iku Syam riyen dari napa? Teng mriku wonten termasuk liwat teng Syria. Sampai saat ini wonten jenis kani satu bakhiro, ono semua coba bakhiro kani satu nopo bakhiro. Saat ini dikerangkeng. Temeriku rohibu bakhiro ketemu Abu Thalib. Ketika ketemu Abu Thalib mengajak Kanjeng Nabi, cek cilik, umurnya 9 tahun, kila 12 tahun. Supaya ulama di sini senengane kila, angger gak kila itu perkara ini rano akte. Mulane kula nate debat wit yang Wahabi saniki repot. Sekarang tuh banyak orang yang menentang bahwa Rasulullah itu lahir tanggal 12 hari Senin. Mergo dihitung mundur ternyata Senin itu kenake tanggal 19 utawa 9. Wah dihitung mundur meneh dihitung. Sani kan saged toh ngangge hisab sani kan saged banget ora timo saged banget. Terus dia bilang, apa buktinya kalau zaman itu tanggal 12 itu bersamaan dengan hari apa? Mubalak kesera mikir, harus badi mulutan, sudah tahu mikir. Nah aku lah jawabannya gamblang, saya ini ulama. Maksudnya Pak Bak gimana? Saya ini ulama. Sebelum Anda menyoal itu, kitab yang saya pelajari, kitab berjanji, mulai dulu tuh ulama itu nggak pernah pede. Wakilah tanggal sakmene, wakilah tanggal sakmene, terus sing paling masyhur itu tanggal rola. Jadi orang paling punya tradisi kemungkinan sekian ilmiah adalah ulama. Paham nggak maksudnya? Dari rumah samu ning berjanji apa ana kepastian tanggal rolas kan ya wakilah sampai nggih mboten. Wakilah tanggal 9, wakilah tanggal rolas, wakilah tanggal 8 macam-macam. Sampai wis terlambat nyoal iki. Ibnu Abbas nak darani umure Kanjeng Nabi suwida. Kita melok-melok darani 63. Padha ora ro. Nak kula ro. Wah aku lama. Aku iso ngitung. Mergo nak Nabi lahire mulut berarti melok tahun kelahiran berarti Suro Sapar mulut. Pantes lah dilokno tahun pertama mergo mulut berarti melok awal. Lah saiki kambudute ya mulut. Misalnya Nabi kan haji wada niku kan besar. Bar haji wada Nabi namung sugeng 66 hari, berarti besar Suro Sapar Mulo. Berarti tahun awal Nabi lahir mau melok 3 bulan. Melok suwi kan 12 kalong 3 kan melok 9. Ning kelahirane melok 9. Tapi ning kapundhute mau ngicipi 3. Anak mungkasir gak dihitung, berarti ngarep gak dihitung, guri gak dihitung. Berarti kena muswida. Mustafa mau mikir mesti bangsa matematika mesti mau mikir. Londa saiki misale sakniki kan jam 09.00. Engko nak jam 12 itu pirang jam kas, Mas? 4 atau 3? Mikir deh Mas. Oh aku seru anggere wong khusyuk mau mikir, aku seru kelakuane Gus. Mulane aku mek wong zuhud ora pati cocok, mesti mau mikir. Tapi wajib hormat dekne wong saleh. Mulane kula kadang mangkel aku wajib hormat mergo wong saleh, tapi tak jak mikir ra kenek. Wis kelakuane wong zuhud ngono iki. Saiki 09.00 nganti 12 iku pirang jam? Misalnya aku ngaji jam 09.00 bare jam 12 iku pirang jam? 3 jam kan? Mustafa mesti mengurung cara mbok kandhani hitungnya sepapat mesti dene. Kok hitungnya dene mesti 9, 10, 11 serah. Aku wis serah. Kelakuane wong kene iki serah. Mau pertama muni papat dene. Wah, aku serah kelakuane. Ayo kudu tobat kan. Artinya Nabi nak lahir di tahun kelahiran sih dihitung tahun pertama. Aku sausé Nabi umur setahun. Berarti yang menculot setahun. Nah mulane Ibnu Abbas gitu kayak mau suwida. Paham sih. Kena ngitung ngaji jam 09.00 sampai jam 12 kode bojone mau ngaji Gus Bak suwi. Ngaji mulai jam 09.00 11. Aku nih gak usah isin tenang.
Santai lah ya, santai. Jadi wong iku kudu ngerti ilmu falak. Bibi ilmu falak diterangno Quran waladzi ja'ala syamsa napa dia awal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina. Lha saiki wong sithik-sithik ruyah anti falak iku sing nerangno falak iku Quran asyamsu wal qamaru bi husban. Srengenge ya dadi taun Samsiyah, qamar dadi taun Qamariyah. Asyamsu wal qamaru lan kula nu nangis tenan. Suwitok ruyah wae hadise Nabi ruyah, suwitok falak hisab. Yang bantah-bantahan padha ora roe. Wong hisab ya diterangno Quran, ruyah diterangno hadis. Lah wong kok ngedu Kanjeng Nabi Allah iku piye kan? Lah mangsamu Kanjeng Nabi ya sapa Allah iku? Sapa? Mereka kerja debat ngoten niku wis tak tinggal turu. Sekadis. Kalau kita antar orang alim itu tidak ada masalah. Wong kepastian nak hisab iku ilmune pangeran ya ana Qur'ane, ruyah ilmune Kanjeng Nabi ya ana Qur'an. Mulane teng dibak teng bar janji niku diterangno wakila gak ana nas sorry. Kalau gak ada nas sorry kemungkinan itu banyak sekali. Ya saiki tak takoki misale Kanjeng Nabi mara Madinah iku tanggal berapa? Saiki dadi telus Masehi. Lahirnya Nabi 600 piro? 500 ya? 507 pinten. Sing tanggalan Masehi ne. Gak tau mikir to Mas ya? 610-an nggih. Napa bik saya 610 bik sapa? Bik saya kados. Bik saya 610. Berarti nak bik saya 610 nggih hijrahe 600 ditambahi 13 lah misalnya. Nggih to nggih. Nabi dadi nabi teng Mekah kan 13 tahun. Berarti 623. Ora tau mikir ta Mas. Ora tau mikir. Wae wong zuhud wis ngene iki dadi. Amen dalil wae maca selawat pisan diganjar 10. Ndoro kon maca sejarah jelimet-jelimet terus gak gelem. Mun kula tak crita teng keluyuran malih. Barokah keluyuran iku Abu Thalib ketemu Rahibu Bakhira. Rahibu Bakhira langsung paham. Di situ itu ada pohon tertua di dunia dan semua nabi pernah duduk di situ. Dan pohon ini akan mereaksi kalau orang itu nabi. Kalau ndak ya enggak mereaksi. Ternyata Rasulullah duduk teng mriku nak srengenge kok kulon pohone melok kok kulon, nggak ngiupi nabi. Nak ning wetan yo ngetan. Dadi Abu Hurairah tahu betul ini nabi. Terus didelok mripate, afi ainaihi khumratun niku sing didelok. Istidharon lil alamatil khafiyah sing ngene berjanji niku. Bareng didelok faqala na'am. Fahaqqalatihi madunahu. Berarti jelas ini nabi. Abu Thalib itu begitu kecewa ketika Bakhira itu kecewa gara-gara Abu Thalib bertakok ini ki sinten? Niki anak kula. Bakhira bantah terus. Semua alamat nabi itu ada kecuali satu, ini anake jenengan. Lha takok malih. Niki sinten? Ya niki anak kula. Sesu mangkel sinten Bakhira? Kok anake jenengan? Sampai 3 kali. Abu Thalib menjawab niki anak kula. Muangkel Bakhira. Perkara ini semua alamat data lengkap. Kecuali sitok kecelakaan anaknya sinten? Abu Thalib. Sesuai Abu Thalib gendena tersinggung. Memangnya kenapa kalau itu anak saya? Semua alamat Nabi pada anak ini itu ada kecuali satu, punya bapak Anda. Mergo ning Taurat ditulis Nabi ku yatim, bapake kapundhut pas ning kandungan. Abu Thalib akhirnya gak ponakan. Terus akhirnya terus diwambung. Barokah ngluyur. Terus Ibu Bukhari disaran ponakamu gawa mulai. Kok nak sampai tok daerah Yahudi pasti dibantai orang Yahudi karena Nabi ini yang paling ditakutkan. Sehingga tersebar gosip di Mekah Madinah Nabi akhir zaman itu turunan apa? Quraisy. Jadi gosip sampai tok Madinah. Riyen namanya Yasrib. Jadi gosip teng Madinah tiang-tiang Yasrib krungu gosipane tiang Yahudi Nabi akhir zaman itu wong Mekah. Akhirnya wong Ansor haji mau goleki Nabi. Layas bikuna tengene tarik-tarik sampai kita keselip wong Yahudi ketemu Muhammad. Harus kita dulu yang ketemu Rasulullah. Mulane wong Ansor iku iman sedurunge berangkat teng Mekah, jenis terpelajar barokah gosip Nabi. Dan ini barokah keluyuran. Abu Sufyan ketemu Heraklius, tengene Arika Ilya, tengene sakniki dari Israel Arika Ilya. Diskusi ini ya tentang Nabi akhir. Saiki wong saleh-saleh iku rapat ngluyur. Ning omah wae tambah ra tau metu tambah keramat. Sing sowan wae terus duwe akeh. Seneng wis bar terus ceritane.
Ya ora apa-apa iku hae, paham ya. Kowe gedeng ya hasud. Kowe setuju bento, paham. Ya wis iku. Qur'ane koke awalam yasiru, afalam yasiru. Kalau kan setuju berarti aku nentang Quran. Pokoke wong saleh kudu ono mlaku-mlakune ben fayang duru, nek gak yasiru ya ora iso fayang duru. Lokam mlaku ben ono nazare, ono mikire. Mulane Imam Syafi'i umum wangkel tau ngaji teng Yaman, tak critani ulama-ulama ben barokah. Ngaji ning Yaman. Wingi kan kula mun crita, Imam Syafi'i tau pro miskin sampai akhirnya trauma ben apa? Miskin. Ini cerita ilmu firasat. Ngaji teng Yaman kutubul firasah. Mergo wong mukmin ittaqu firasatal mukmin fa innaha tanzuru bi'ainillah. Ngaji kitab firasat wis alim mbek gurune dinyatakan lulus. Nak wong iku kriting ndek watake ngene. Nak wong bathuke ngene, mripate ngene, watake ngene. Semua ilmu diuji ku bener terus. Suatu saat ketemu tiang niku sesuai ilmune dekne wong iku duwe watake paling elek, paling mengecewakan. Ketemu dekne teng perjalanan wonge apik. Imam Syafi'i dimanggakno ning daleme, dikai dahar. Bahkan putrane tiang niku diusir, yen kan mboten enten hotel. Nak aja manggon kamar kene ambek ditangoni tamu agung, yaiku wong Quraisy. Imam Syafi'i aturan apa? Quraisy. Dikai mangan, nak isuk dikai ngombe susu anget. Kamare anake wis diusir gue iku. Terus Imam Syafi'i sampai kitab sing teng Rangsel ape dibakar. Ternyata kitab firasat salah. Kriteria yang dalam kitab itu salah semua. Orang ini menurut kriteria itu orang jahat. Orang yang mengecewakan, tapi ini kok baik. Pas kitab ape dibakar, dekne pamit mulai. Jebule opo kon bayar. Kon bayar semua makan 3 hari dihitung dilipat gandakan. Kamar yo dihitung. Bukankah kamu tahu anak kue tak usir, kok mbok bayar mu sakmono regane khusus wong tak rewangi ngusir anak. Kowe nak iso iku ora sekedar banyu tapi banyu anget nggo adus kowe. Mau sawi sempat muji-muji wong kok hormatamu nganti ngono. Akhirnya kitabnya reso diobong rasito jebule berkitab itu bener entek duwe Imam Syafi'i gara-gara bayar berlipat apa ganda lha dadi ulama dhisik sinau nganti ngono kuwatune pol nek tau darani wong ku apik sampai apa ngobong kitabe mergo gak sesuai kriteria. Saiki ulama Imam Syafi'i saya tidak bisa menghitung berapa kali saya masuk Yaman, masuk Baghdad, masuk Mesir. Semua itu demi ilmu. Mana kalau nu jadi cita-cita, cek kepengen keluyuran. Gara-gara gini, kalau alhamdulillah sering ketemu. Ya alhamdulillah, seperti sekarang kan pengarang top kan Syekh Ali As-Sobuni. Dia sering teng sarang, kalau nanti teng Mekah. Ya gampang lah ketemu itu gampang. Sekarang ulama internasional kan sering rawuh teng Indonesia. Kemarin Ahad jadwalnya ada Habib Al-Adini rawuh teng Sidogiri. Lah kalau pas sedikit. Tapi sebenarnya komunitas ulama sekarang tuh sering ketemu. Saya itu Marhafid ada majelis muwasalah. Ya pentingnya sering ketemu itu nanti ada masail fikih yang bisa dipecahkan. Ya contoh gampang itu tadi kita ngaji itu subuh ya kalau tolak tisam untek. Duhur kalau zalati samsu dimulai lah orang kutub. Orang ono tolak tisamsu, orang ono gorobatis. Said Muhammad itu pernah di Texas. Dan itu diukur dengan Ka'bah itu mau Texas dibor itu pas Ka'bah atau sebaliknya Ka'bah dibor pas Texas. Itu jihahnya gimana? Ono arah itu anak sarudul, anak pas. Madepe ning ndi jajal. Mbok arani kulon wetan kan ra iso wong pas. Nah, itu kan ya barokah ngluyur. Nek ora tau ngluyur kan gak tau mikir. Ya sama lah barokahnya orang ngluyur falak misalnya tahu lah kalau bulan apa ya berarti kenanya Maret sama Juli ya. Maret sama Juli apa Mei sama Juli? Sing ya Maret til kiblat itu. Mei ya? Mei ya? Mei sama Juli ya? Nggih. Juli, Mei mesti loro. Ya, tapi setahun mesti pindho. Mei sama Juli kayaknya. Itu kan mesti di tanggal tertentu Ka'bah mesti apa matahari tepat di atas Ka'bah. Ya, paling kisarannya jam 4. Ya 4.13 atau 4 berapa? 17 nih. Ya, pokoknya di atas jam 4. Mergo barokah ngluyur tetep ro antarane khatul istiwa katul istiwa kemiringan sampai Ka'bah kira-kira ku rada ngalor.
Jadi gak mungkin nak wong salat ada madhepe miring ngidul ketoke ora terpelajar. Pokoke nak tak hafal lagi padha-padha mirip bener ya ora untuk mirip ngalor. Seperti itu tuh bisa kita pelajari lewat falak dan wong luyur. Lagi-lagi wong Jawa itu ora seneng dijak luyur. Mergo kabeh donya iku sedhe itu. Iku mergo Allah Taala wis ngendikan wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Iso mbok hitung hisab iku iso mbok hitung. Matahari bulan iki ku mepet ngalor, nah iki mepet ngidul. Saiki ning tengah, berarti pas tengah ku panas pol, nak mepet ngalor ku sing kidul rapati panas, nak mepet ngidul sing kulor rapati napa? Panas. Akhire ulama gawe iki musim syita, musim shawaif, musim kharif, musim rabi, terjadi 4 napa? Iku baru kaya wong luyur. Dadi riyen ora ana falak tapi baru kaya wong luyur iku roh kabeh. Mergo ngerti ternyata dunia iku apa beda? Beda-beda. Ya beda tradisine, beda ilmune, beda napa atmosfere, ya beda cuacane. Disebut summiya bi kusayyin litaqasihi fi biladi qudu'atal. Kanjeng Nabi ya sering tindak. Mulane terus doroh. Mulane Allah nak ngundat-ngundat wong Quraisy niku li ila fi Quraisyin ila fihim rihlatas syita'i wasoi. Wong Quraisy iku senane rihlah. Rihlah iku maknane napa? Lunga. Mulane wong sakniki senane rihlah, maknane napa lunga. Barokah lunga iku ana sita, ana sawa. Dadi lunga ku ya apik tapi ya mulai, paham nggih. Ora usah gawe penampungan iku ora lunga, jenenge minggat, paham nggih. Nek lunga iku ya mulai. Dadi lunga iku ya mulai. Paham mos ya nek lunga iku mulai. Sing ning omah ya nampa, iku jenenge mulai tenan. Aja kok mulai terus ning omah ora nampa. Dadi vendro. Paham ya. Terus nak wis lunga iku mulai kudu go rezeki. Go wong Quraisy wong dagang terus go dhuwit akeh. Disebut alladzi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Dadi ciri utama wong lunga iku teko nggawa dhuwit, iku sekunane iku. Aja kok teko terus dhuwit entek. Lah iku perkara. Jadi pangeran itu wis nata sing apik ya lunga iktibar tapi teko iku nggo dhuwit. Iku sing dadekno atamahum minju. Dadi marekno sangka lesu wa amanahum min. Saiki ilmu ngene iki sudah entek. Wangsane Quran tradisional. Pancen mbok jimat ora dadi tradisional. Quran dadi tradisional mergo sing nganggo dienggo napa? Jimat. Jajal sing nganggo ilmiah kados kula. Ora sida jimat. Kono awalam yasiru napa afalam yasiru. Kula nate debat mbek pakar ekonomi perkara riba mbek bek. Riba mbek bek niku ya tetep untung bek. Kula contohno ngeten. Sekarang saya punya uang 100 juta diutang Mustafa. Tiap 1 bulan itu wajib bayar bunga 1 juta. Berarti 100 juta bulan pertama jadi pinten? 101 juta. Berarti kalau setahun menjadi 112 juta. Itu ada kemungkinan Mustafa mati, pailit. Mustafa ini kan yang mungkin mati misalnya terus mati, pailit macam-macam. Nah sekarang saya itu kan sinau saya banyak. Ini tahadus bin nikmat. Andai kan tak pakai sistem bet. Tadi kan 100 juta. Kalau riba, tak kembangkan pakai riba itu setahun hanya naik 112 juta. Berarti hanya naik 12 juta. Sekarang kalau saya bet secara halan, tanggo kulak wedhus, misalnya wedhus poel itu tanggo kulak 2 juta. Tak dol 200, 2 juta setengah atau wis 2 juta 200 lah misalnya. Artinya tiap 2 juta laba pinten? 200. Berarti tiap 10 juta laba pinten? Pinten? 1 juta nggih. Nah, 1 juta. Pinten? 2 juta. Kalau 100 juta 2 kali 10 20 juta kan. Kalau transaksinya itu halan cash tiap pasar kewan sanggep bae badhe pinten 20 juta. Sebayangno kebodhon macam-macam 50%, niku jek 10 juta per transaksi. Kalau pasar hewan sak mulan ping 4 40 juta. Lah iya barokah bek wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Toh kita duwe dhuwit 1 juta. Nah nganggo bek halan iso badhe per bulan
40 juta. Bayangno kebodhon kadang katut babon macam-macam lah dagang-dagang. Wis ana kebodhone sithik-sithik. Mergo mantan mitrane wedok dirayu kebodhon macam-macam. Aja bayangno elek selingkuh ora nganti selingkuh. Bayangno kebodhon tok wae wis ora usah munafik biasa wae. Iku kenake sik 40 kebodhon buat 50% wae lah. Cek 20 juta. Tak bulan pertama kedua cek goblok kebodhon. Mosok bulan kelima cek kebodhon meneh. Kok goblok nemen kan? Artinya coba sekarang dikembangkan lewat riba hanya naik 12 juta. Dikembangkan lewat B yang halan, yang kontan per bulan bisa 20 juta. Tak bayang no rugi 50%. Nah sekarang kalau 20 juta kali 12, 240 juta. Mulane Abdurrahman bin Auf sugih-sugih wong Medina. Iku nak ndekne nggawa kafilah teng Cina, iku Medina iku guncang saking akeh ontane Abdurrahman bin Auf. Dekne ku ditakoki, "Kenapa Anda sekaya ini? Aku ora tau dagang kecuali cash." Tahu dekne dagangan unta iku mok badi cara duit Indonesia mok 50.000. Padahal unta nilainya 30 juta badi mok 50.000. Saking kepingine napa cash. Ditakoki, "Lah jenengan tetep sugih. Kowe ro sing tak dagangno 500 unta." Berarti 50.000 ping 500. Pokoknya sementing cash dekne mau resiko duit digawa wong. Biasane tak kobal wong minami. Dadi kayak kudu roh. Lah ulama mikir mulane Allah wani nantang wa ahallallahu bi'a wa harrama riba. Aku pancen ngaramno riba, tapi aku tanggung jawab. Cara Allah pantes ngono dawuh. Aku ngaramno riba, tapi aku tanggung jawab. Artine ba iku luwih prospek dibanding riba. Lagi-lagi sing mikir ngene ya ulama. Mustofa ra tau mikir. Pokoke terus darani, "Wah, sing mangan riba ku neraka, sing mangan, sing nulis, sing nyatet terus ngono tok, ngomong ngono nang ngalor ngidul." Cara pakar ekonomi kan gak solusi lek mlebu neraka iku ekonomi macet sing tanggung jawab sapa? Wong sing pelaku ekonomi ning mlebu neraka. Kowe kudu iso buktekno nak baik iku luwih prospek tinimbang riba. Lha iku jenenge hujjatullah. Berarti kowe bela agamane Allah. Mergo roh logikane nak baik iku luwih menjanjikan tinimbang riba. Paham sing kula maksud? Zaman ngancam ae koyo riba dosa gede. Iya pancen dosa gede. Delok ning kitab An-Nasaih Ad-Diniyah. Wa syarru anwa'il ma'si iku al-jahlu. Elek-elek maksiat siji ku goblok. Bariku lagi riba macam-macam. Pokoke nomor siji ku goblok sing. Mergo nek wong Islam goblok iku negara tutup. Islam tutup. Mergo Abdul Al-Haddad tau mangkel ana wong saleh takoki ora iso. Riba kok haramno piye? Bener wong kafir. Innamal bai'u misal riba. Wong baik iku mbek riba padha. Riba yo tujuane golek bathi selisih. Baik kulak 10.000 mbok dol 12.000 yo golek bathi selisih. Lan wong kafir cek ngenyek. Innamal bai'u misal bedane apa baik mbek riba? Padha-padha ngambil napa? Selisih. Lha iku ngomong Islam goblok ra iso nerangno. Lha iku sing mari Islam runtuh. Mulane jare elek-eleke maksiat iku goblok. Lah mulane wong goblok akal kefoto mujek maksiat. Padahal syaratnya kefoto iku taat. Lah wong goblok maksiat terus akal kefoto ngamben nggo maksiat ae. Riba. Lha iki sing kowe ra kena nggo andalan Islam. Lah ulama iku kudu nganti ngono iku. Nanti ngerti hikmahe nak baik iku luwih prospek tinimbang riba. Misalnya ke bantah pulau, tapi Gus Dagang sering dibodoni. Lho nak kemungkinan dibodoni, wong riba dibodoni kena. Wes utangi riba, wongnya melayu, ayo piye jajal. Wes 1 juta mbok utangno, janji 3 ibu gak jebule wonge. Lah nak soal potensi dibodoni, padha ning riba ya potensi, ning bek ya. Mulane jare Abdurrahman bin Auf, pokoke dagang paling barokah sing halal, sing napa? Cash. Lha iso bayangno mau misale kemungkinan cash kebodhon sithik ya misalnya mau nggih 2 juta wedhus poel tiap wedhus kowe mek bayar 200 itu kan mudah sekali sing mari ra payu-payu kan ambisi badi 1 juta wong kulaan 2 juta kok ditawakno 3 juta ya mesti ae suwi payune to nggih tapi nek 2 juta didol 2 juta 200 kan cepet lah tapi nek tiap 2 juta badi 200.000 ping modal 100 juta. Berarti anggap tiap 100 kan per 10 kan 10. Berarti 2 juta kali 10 ya.
2 juta kali pinten? Tiap 2 juta kan berarti 200. Nah, 100 berarti 50 kan? Nah, berarti kan 50 2 juta kan? Berarti pinten? 2 kali 50. 100 juta. Cak apa ya? Wah, kakean Kang ngitungnya kok terus. Tiap 2 juta itu berarti 200.000. Berarti kan 2 juta 200.000 kali 50. Iku piro, Mas? Pinten? 10 juta kan? 10 juta. Pasaran kewan teng mriki per piro? Per 5 hari gitu. 5 hari sekali. Berarti sak wulan niku ping 6. Berarti 10 juta ping 6. Swida. Wes kebodhon 50% wis sampean. Kebodhon macam-macam wis, kebodhon, kegendam macam-macam lah. Wis rasa ngomong ning lapangan kula niku peneliti roh kabeh kelakone wong-wong misale. Mau swida ya per bulan ya. Kebodhon 50%, isih pinten? Cek 30. Ora sumelang barang ning gone wong halan. Lho kan ra sumelang barang digowo urung bayar, semua transaksi cash. Oh gagal kan, mulai ra ngarat gisir bojo. Berarti 30 juta. Ya, saiki 30 juta ping 12. 3 ping 12 piro? 36 kan. Berarti piro? 360 juta. Mus kaji plus bolak-balik. Bayangno nak diribakno mau badi pinten kok? 12 juta nggih. Yo langit mek bumi kan 300 suwita kok banding. Kowe dadi ulama nganti paham ngene iku. Dadi Allah ngaramno riba tanggung jawab mergo nak bek luwe